dawuh dalem. Iya. Kedah ngunduraken prajurit saking Majapahit pangestu dalem. Haryo jejetan sakrandah boten kuwi nandingi krendanipun prajurit saking Hyang. Yen ngono Kabupaten Ganti untuk menang. Terus ning senajan kaya ngono aja nganti kowe-kowe kabeh kendhat ing kaprayitnan. Sapa ngerti? Yen urip suarane sajak isi bayi. Kaya bisa. Jet jumblek lagi sepisane. Nggih, aku ngerti wujudan sing aneh-aneh. Tenggak mendhuwur wujud kebo mengisor musa lumrah. Lah mula niku gek menungso daden-daden. Mula sawetara samendha takonane. Oh nggih, mangga akan Kisana. Ora teges aku tambuh karo kowe iki. Anging pancen lagi sepisane iki aku karo kowe. Yen pancen kowe bisa tata jalan. Sopo sing dadi aran? Aku Joko Mercu. Joko Mercu. Iya, aneh. Wujud sing kaya kowe bisa tata jalma. Gumun rasane ati. kowe gumun. Iya. Mate hanya kaya gumun. Aku ora gumun. Ora gumun. Mergo wis tau roh kaya kowe. Ora iso. Ora iso. Iso ae. Kowe kaya teletabis. Ngono kowe. Joko Mercu jeneng. Kok nganti kowe temeka ning tapel wates Kabupaten Ganti. Apa sing dadi karep? Adoh saka gambir sekerti. Iya. Aku goleki Bandar Subali. Apa wis ngerti pawongane? Kabar pisan durung. Yen pancen kowe durung ngerti ndak weninges. Bandar Subali ora ana liya. Aku dhewe. Bandar Subali. Joko Mercu. Ayo melu aku. Munggah ning tenggak tago ning Majapahit. Lho. Mercu. Yen ngono cetha kowe kongkonan saka ing kraton Majapahit. Wah, kongkonan apa ora idek tenthaku. Salamun aku bisa mendarat kowe gawa ning Majapahit, aku bakal urip mukti mulya. Mercu. Yen kena kowe ndak kandhani aja nganti kowe nyambur perkaraku lan perkara ning Majapahit. Mumpung durung lara awakmu becik kowe bali ning Gangkap. Aku gelem bali bareng karo kowe. Kowe gelem bali apa ora? Ora gelem. Malah disebul geledak. Ayo.
garwane satu pagi bandar. Tak wawas lagi lenggar. Kok nanti kejaran-jaran ana satengah ngalas mundur ing Kabupaten Granti ana kahanan. Kabupaten Granti sak menika dipun jeki dene Joko Metu Bongkon. Terus kula golek-golek sang pamanipun badhe nurut bojo dumateng. Lha. Puji. Ya. Aduh sakit kok. Menawi sak obat Pak. Ora, Pak. Ya, dan sunake panguasane Gusti kang akan jagat. Muga-muga kales ing sabikala rasa. Gunung perang sabil lairake punang jaban lak ora apa. Syukur sakit lair kan selamat. Oh, sebenjul iki islamu lanang kok. Wah, ngamulan. Anjur saiki arep menehi tenger utawa jeneng sapa? Burung penjanke mau. Jadi mbok pasrahke kelawan aku. Ya, yen pancen mbok pasrahke kelawan aku, gak jungguhake marang kahanan lan lakoni. Mergo sira sawijining garwaning Bupati. Lairake punan Jabang Bati Bayo Nusa Tengah Ngawas bebasan kanthi umbah-umbahan. Lo anakmu bakal gak wenehi tenger Joko umbahan. Ora usah bali ono Kabupaten Granti. Kowe tak pek anak ayo mulih ono gapit. Nyatane aku ono satengah ngawas, aku ketemu bocah wadon pengaran Sedowa. Dheweke ndak pek anak angkat. Saya-saya nalika semono dheweke ketemu aku iki lagi wae garbini utawa meteng satemah nglairake ponang Jabang ning satengah ngawas. Saiki putumu Joko Umbaran lak ya wis gedhe kok. Pancen wis gedhe, Pak. Ning duwe putu kaya ora duwe putu. Kok duwe putu ora kaya duwe putu iki kepiye? Lah kok ora iku piye coba? Ayen wis melak terus dolan lunga nganti surup ora mulih. Terus delok ning omah lunga meneh. Lho jenenge putu mboten ndi kuwi ngono. Ya pancen bocah wis gedhe. Iki akeh kancane rene ning omah iki sepi isine mung aku lan kowe. Mestine dheweke ora krasan mung tansah dolan karo kanca ruwah. Lah bali iki sing kleru ya sampeyan kok. Lah kok nglerokke akene lho, Mbak. Kowe iki wis gedhe. Kena dolan iki ya kudu ngerti wayah. Iki wan dine mangan weteng ngelih iki ya mulih mangan. Mangan umbaran ora mulih. Yen perkara mangan babar pisan ora tak rewes. Saben dinane aku ora ngrasakno kaluwen. Nanging lara sing tak sandang. Ora lara ragaku. Nanging lara batinku. Mbok menawa sandanganmu iki kurang apik kalah karo kanca ruwangmu ngono. Perkara sandangan aku ora meri kelawan kanca ruwang. Terus lara apa sing mbok rasake? Wis golek
sak glintir menungso wae ora saguh kekancan kelawan aku. Mergo apa? Mergo aku kuwi anake Warondo ora duweni bapak. Walah, mung anak rondo kok kaya ngono. Ayo ngono kuwi. Diterima ke atimu rasa kowe iki ndadekne rasa ati. Wis ora usah digagas. Aku kudu bisa nampa. Bisa mbok. Nanging uripku kuwi kasep. Yen pancen ora bisa, aku bakal ninggal omah. Mesti kok kulian senengane kok iso. Dadi Lah, sagup ora? gampang dure. Ya, kowe njaluk adi, njaluk sedulur. Jai. Apa lho kamu nyeluk aku njaluk adi opo? Iso gawe. Mergo duweni bojo ya, Mbok. Mbakmu wis tuwa, wis Simbah iki wis suwek ya. Tuwa. Ayo wis tuwa. Simbahmu ki Iki iso ngalor kok iso. wis ora iso ngalor, ora iso nolak. Ini ora iso ngalor yo ngidul. Malah gitu malah koyo. Ini nyi, Iya, Pak. nalika laire unggahan. Kae ari-arine tak umure tak adahi kendhil kae. Kowe sing tak kon nyimpen. Kae juk saiki isih apa? Yo kene tak tutupi, tak cendelke nang mburi lawang kedile. Ngono. Yen kowe njaluk adi enteni segeluk-geluk. Ngono ya, Mbak. Jane karo ndedonga muga-muga simbahmu iso nuruti ati. Bisa kasembadan. Ayo, Mbok, bebarengan donga. Piye sing bisa nglipur atiku? Sembaran. Iyo. Ayo mergo saka panguasane Gusti, kowe njaluk adi tak gawekne adi wis lakon. Iki lanang wujud adimu. Coba sawangen bagus kaya kowe lho. Iki adiku, Mbak. Ayo iki adimu. Aku mau. Lho lho. Ora ati kok mbok Iya, Yen adiku wujud bayi, ora bisa nglipur atiku malah kaporo gawe susahe uripku. Iso, mbok kudu ngene cilu. Alah, kowe ngono kok. Mudan Dhewe ora iso ngomong. Iso, tak digite ora nangis. Iso ngomong, ora iso mlayu kaya aku. Iso. Ora bisa tak jadi dolanan. Senajan iki isih wujud konang jamu. Amengko gantalan dina, gantalan sasi, gantalan taun. Iki mesti bakal bisa gede. Selak aku tuwa, Mbah. Kowe ndek cilik ya semono iku. Mula kanthi kuwi iki dina uga aku kepengin adi sing gedhe. Dudu wujud bayi. Jalukmu sing gede, sing kena bocah Ha. dolanan. Kalau Adi wis dikene Adi lho kok sing rawal. Iki Apa meneh nyanyi-nyanyi ae. ayo iki kewajibanmu konang jabang bayi iki. Iki apa? Kae busana banyu gede bendang gelis gede ya. Oke tak bisane banyu aki bendang gede. Banyu gede kok banyu aki. Banyu aki pane yo ya dhe putu. Diterusi kok ora kabeh iki lho bayi piye? Wong gedung gayi kok mbok cangking Cangking iki ora nek guru yo, sing tak cangking mburi lho mburi. Ayo kono. Aku nek kan tak tonton lah yo gede lho gede iso kae. Yo kiaten kok bayi kok dintul. Nyelok tuwa nyelok stres. Nanging apa bisa gedhe lho, Mbak. Kata yo sampean kok. Bojo ra dirawat. Oh, ngono kuwi jajali. Jolaya. Jebul kaya ngono patrape simbah wedok. Piye, Cok? Tumindak selingkuh. Anggir tajak turu. Aku ki mung dipledingi bapak. Sampeyan diukuri ya, Mbak. Lho jebul kok nyimpen ngomong-ngomong bocah sing bagus. Jebul kaya ngono. Biyong selerane kok yo sing nom-nom. Kowe nanding-nanding ke aku, peh aku wis tuwa ngono apa piye? Pane. Wong wis tuwa kok aneh-aneh pikirane. Lho. Lah bocah
iki Iki nek